kaya sindu. Masa aku patut kowe Mas. Ri kendangane kaya Len. Iya. Kaya sing iso. Ayo, kene tak ajari. Sikile begagah. Bokonge rada mburi, tangane ngene. Siap-siap ya. Siap-siap ya. Kaya angkruk. Pakde, iki kok sepi ta? Jenengan nyawer. Lah ya to. Lah dadak nangis terus kowe. Temu ndi? Kula mriko. Mriko. Ayo Mas, mburi niki. Lagune apa engko? Karang Pandan kok Lawang Mangu kok. Oh ya ning mburi ya. Epa. Kok sepi to ning mburi? Epa. Kosek. Kula nuwun, Pak. Sugeng dalu sedayanipun. Nyuwun pangapunten, Pak. Niki wancinipun nyawer. Niki setunggal-setunggal nggih. Juragane pundi mawon, Pakde? Sedaya. Takgetmu tak kene nyawer, Mbak. Aku ora duwe apa-apa blas. Kok yo utang lho ya. Pak Bos. Kenalan, asmanipun? Jenengan asmanipun sinten? Sontoloyo. Oh, nggih. Nggih. Nama saya Mrs. Yon, karo dilebokke ning. Sambil dilebokke nggih Mas nggih. Ya. Karang Pandan tawang mangu ora akan candra katamu Mas karo sliramu. Tuku wajik wadahe kroneng. Mas Sontoloyo. Iya kok. Pak. Iki anu mandek lho. Miku mati nih. Nak nang kono mati. Mati apa? Kene sayang. Halo. Pak jenengan ajeng maringi hadiah Halo. Oh ya. Mikul sukatian telantur senenge banget ayo bali kumpul Mas ayo bali kumpul Palikawati untir pati ora kuat rasane ngati aduh dek rasane ngati yen mangkono kersamu Mas aku trimo manut beci iki beburine luwih becik bali kumpul wae terus ayo apa kangen ing ati langsung Mas. Hah? Sewindu suwe lawati kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pepujanku ati susah bangun sliramu monggo Pak Thoyib. Amung sira kang bisa nambani Ini Dede sebelah mana ya? Kene
bagi tugas pundi Oke, malih niki sing guys. ajeng nyawer Pak De. Ya Allah pun Pak E. Ya Allah bosku. Oh, membermu toh iki. Oh, layak. Ini pokoknya dari siang, nanti kalau belum kelar belum Mbak, kalau belum habis belum Ijek pulang. kandel kok Gil. Lah iya, Mak. Aja sumelang wong ayu. Ayo Bang. Tresna kuwi kira bakal layu. Layu yo karepmu ora layu yo karepmu. Lagu Bali Asa sumanding ono ing sisihmu. Yo, yo, yo. Ayo bos. Joget. Rapopo kita. Ngapunten nggih Pak E. Mas Otoloyo ayo. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Aduh wong ayu bebujanku ati susah mau kangen sliramu. Terus pakocanku rasa ning atiku. Awakmu ora bisa turu wewayanganmu ngeridu atiku. Yo Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Pripun Pak De? Tanduke napa niki? Denok. Oh iya. Aja sumelang wong ayu. Oke siap. Sampean juga toh Mas. Tresna kuwi kira bakal layu. Aku Bali anasa sumanding ondo ing sisihku. Pak Oka, ayo. Ayo Mas monggo Mulane tak Mas. baturi ngadeg sur, ayo sur. Heeh. Yo. Ayo Bos Oka. monggo Pak E. Sajake kepingin sih joget e. Ayo. Ayo Bos. Ora apa-apa. Cair. Tak cekelke po piye? Yen liwat aku kelingan Ayo. bukae biyen tak goleren neng jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang. Kene tarik wangi. Jenenge Kene geni. biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ke taman asmara. Bubuk kari wimpan mati. Wiwit piye? Tumeka saiki. Bubuk kae
cerita tengah wangi kanthi gagang rena. Ibu izin nggih, Bu. Wah, istri solekah iki. Lah yo masih nyawer ibuke nyuting ngene iki Kerjasama patut yang dicontoh. baik. Ya, kerjasama yang baik. Ayo Pak De. Cadatan sajroning ati Datan luntur saya merati Aku kowe dadi garwa marga Kene-kene, sing kuat nek nampani aku. Ayo Bos. Yo, abot ora? Ayo. Jalan terima kasih banyak Bosku. Langsung saking udah capek megangnya katanya. Oke, masih bersama Karangan Elit. Luput pokoknya tenan. Terus Ngene anyar iki iki. nek CEO wis kesel nyakel duit ngene iki. Yen liwat aku kelingan. Aku Mas Oto Loyo, ayo. Yen panggolere. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Dereng jenenge bubuk kasmoro yen kae Saiki ra apa-apa lho, Bos. tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ke taman asmara cadatan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi karo Matur sembarangan Pak Adane, Ade, Pak. Bosku. Nggih. CEO ku emang Iki lagune beda. apa, Bos? ala katir-tir. Monggo Mas Resawi Dodo, Pak E Pajar. Maju Mbak Epa.
Pring kuning dadi saksi ana ngembo desa Kuwasari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe larane ati ayo yo apa sliramu ora pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu ora krasa kangenku kan tangga solat kasih telu gawe kangen rasane atiku awan tengil bisa tansah kelingan sliramu wong bagus aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali alayong alayong odan sing jalari anting antar pacron ning ati Nih, Pak Pajar di suwuni pirsa mumpung gagrake seragenan lagune napa? Lagune napa, Pak? Niki juragane Cimone. Ah nggih, mbok jenggot. Bablas Lagune kesisan. napa? Lagune napa? Ninggal katresnan. Ah nggih, ninggal katresnan. Bablas ke ninggal katresnan Dek Hengki. Sapuput lingsingan. Ya. Monggo, Pak. pring kuning dadi saksi ana ngembo desa Purwasari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning Ninggal katresnan. larane Ayo beksa malih. Jumeneng monggo. Karang anyar bergoyang bersama dengan karangan dari campur sari. Karang anyar nangis sajroning atiku
biar cair. Monggo aja meneng. Ojo lali pawelingku. Asik. Buka mana kang mas janji-janjimu. Aku kang setiasa tak anteni nganti saelingmu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ra koso aku kudu sambat karo sapa Tasuwun rina lan meni Muga-muga Gusti ngajabani saka pananggonmu lali bisa kumpul kaya tuwe ngene. jarane jaran meri jaran man jaran man jaran Pak Fajar, ana windangan tak enteni. tempo joeng tresno balung naka babasane oh katon katon sing ramuan Bos jenggot, tarik bos jenggot. Nah, bablas ket lingsingan sios. Nggih. Oke, bos jenggot dereng lho. Ojo lali pawelingku. Lingsingan cok. Ayo. Eh, oh, eh.
Nopal. Ajeng temu ndi, Pak Nopal lagune napa? Bareng sampun bahagia hanya kali jalan Bablas ke lintang asmara Mas Henggi. nganti raka terpisah Lintang asmara spesial Pak Pajar. nyatane Karanganyar bergoyang Pak Nopal. tresnane kok malah tekike kan Ayo Pak Nopal, Pak Pajar. Mas Reza Widodo. Siang pantoro ratri mong ling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Epani Ratnasari Patoyip rasa kangen ngliputi liyane bulan dadi saksi ngopayani datang dan lencani janji sadaya mati sedaya mati ayu tresna kuninane otombo sing sajroning batenku Banyu segara tresnaku ora bakal serana manis manis lanjutnya manis ya siapa toro ratri eling man
jarine njaluk manis. Manis. Ampun bubar rumiyin. Manis. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lemes. Yen mesem manis nungkuli madu. Kaya kaya ngerontoke jantungku. Matur nuwun, iki gentosan iki lagune napa malih?